Ngono lho tak karep kene nek gak tak materi ini ya apa? Kiai kok matur ngono. Ha iki wis arep mulai kerja meneh lho iki lur. Iki arep ngaping sik lah engko muate keri perke kuwi wis siap. Iki ngenteni komendane TPK Wonogiri. Lah iki? Kok ngono? Semeter 80, Gong. 2 meter ah bundul, malah 2 meter 20. Ndak iya paling no ora dibayar. Nanti nek dur pres ya, nek gur nonton ana sing pres. Gur nonton kira. Sepo awak iki nek dur. Kok kelar sih, Pak? Wah, enting lho. Dewe kuat kok. Jika yuk. Yuk, ayo. Kambing nora. Kau lah bukan cari. Tak. Kau. Nanti super abot maksudnya. Coba itu wir. Orang bolong. Halo, pasti pojokan. Bujumu kan malu, bujumu. Oh.